Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyati ajma'in. Amma ba'du. Kajian tafsirul Qur'anil Azim menggunakan kitab Tafsirul Jalalain, kita lanjutkan. Walau annahum ay walau sahabat alamun tetap apa annahum saat ini ngomong Yahudi ayil Yahuda iku amanu podo gelem beriman ngono sapa al Yahud, kalau saja mereka mau beriman bin Nabi wal Quran wattaqau lan podo menjauhi ngono sapa al lazin sapa al Yahud mau menjauhi iqaballah yang siksaannya Allah bitarki ma'asihi kelawan ninggal duroko maksiat maring Allah kasihri halikaya dengan sihir. Misalnya kalau mereka mau menjauhi sihir melaksanakan Taurat dengan konsisten wajawabu lau utai jawabu lau kemahzufun ikut dibuang ay la'u sibu mongko yakni bakal diganjar ngono sebuah al-Yahud dalam wisnudu aki alaih ngatasi la'u sibu opola masubatun yakti utai ganjaran ayat sawabun tegesi utai ganjaran wawwa te masubahikum tada'un malam utai lampihi yang dalam lama subahikul kosam yang sumpah sungguh ya demi Allah pahala min indilai sayang sisini Allah iku khairun wah bagus khobaru iku dedi khobare mubtada mau mimmati nimbang barang syarawus podo adol sopo Yahud di kelawan ma'ampu sa'uming diri mereka hanya untuk kenikmatan sesaat yaitu ning dunya tok dengan santetnya itu dene iso malang melintang sedelok tapi tak mati. Wassalam. Laukanu enak ndi wong sing nyantet karo disantet ya enak sing disantet loh, tapi disantet kan rekoso sakit pecah sakit sakit loh, tapi kan swarga senyandet neraka naudzubillahi min dzalik laukan ulamun ana ngono sapa al yahud ya alamun padha ngerti sapa al yahud annahu satumne masubah min indilai khair mau iku masubah mau iku khairun luwih bagus lima lama asaru mau yakti ora podo menangake ngono sapa Yahud hu ing sihir alahi ngatasé masubah mau ganjaran malah dibuang dene malah milih neraka. Kalau mereka tahu mestinya tidak begitu. Bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu hayyina ila wa kasim podo beriman la taqulu aja ngucapno sapa sira lin nabi maring jenabi ra'ina lah iki ra'ina kuwi nak ning bahasane wong Ibrani wong Yahudi ra'ina itu sanga ru'una diapek jenabi apek jadikanlah kami apek seperti kamu ngoten kurang ngajur padahal jenabi nganjurke kon nganggu ra'ina itu maksudnya jagalah kami dari kesesatan maksudnya apik tapi di mana nih Yahudi kaya ngoten niku malah guyu mereka guyu tak ana sahabat matur karo Nabi ra'ina langsung guyu karo mereka wong kok jaluk dadi apa ambune kecut. Jadi gila nih amrun iku bentuk perintah amar minal muro'ah sayang direksa jagalah kami jangan sampai kami terpleset ke jalan yang dimurkai Allah dong api dong iku wakanu lan ono ngono sopo sahabat iku yakulun
padha ngendikake ngono sapa sahabat sing aladina amanu sing padha beriman mau. Lahu maring dunabi dalika imkunah ra'ina. Ya Nabi Allah ra'ina misalnya gitu. Wa ya tapi wa ya telafal ra'ina bilughatil yahudi kelawan bahasane wong Yahudi kusabun. Ucapan sing kanggo ngenyek, kanggo ya kanggo penghinaan justru. Minar ru'un nanti saking ambune apek buadek. Fasurru mongko digawe gembira sapa Yahud. Fasurru mongko digawe gembira sapa Yahud. Bidzalika kelawan mukonullah ra'ina. Dadi nek ana wong Islam sahabat matur karo Nabi sing beriman ra'ina. Oh, tunggu yung agak mereka kurang ajar. Nggih. Okay. Fasurru bidzalika wa khatabu lan padha ngomongi ngono sapa Yahud biha kelan ra'ina mau anabi anjeun Nabi mereka terus tiru ra'ina nek karo guyu karo lah bareng kaya ngono ana lafal sing syubhat kaya ngono kuwi satu sisi maknane positif asline ning bahasa Arab tapi bagi orang Yahudi itu artinya sengoruna buadek fanuhia moko dilarang sapa mukminun alhasil kaya ngono mo dilarang sapa almukminun ana sak lafal kalimah ra'ina wa qulu nah ngono digenti wae digenti ngoten nggih lan padha ngucap sira kabeh badalah ala dadi gentine ra'ina unzurna unzurna ai undur tegese mugi merhatike panjenengan ilaina maring kami perhatikanlah kami Nabi wasma'u lan padha ngrungokno kanthi tenan ae matuk marun tegese ngrungokno ing barang tuk marun padha diperintahke sapa sira kabeh pikiran mak sama akobulen kan mendengarkan sing ditompo ora ora masuk telinga kanan keluar telinga kiri wal kafirina lan iku gede wong kafir azabun alimun te siksaan sing pedih yang menyikat yang menyakitkan muklimun tegese pedih wa huwa utai alim iku annaru azabun alim ku annaru neraka ma yawaddul ladzina kafaru min ahlil kitabi walal musyrikina ayyunazzala alaikum min khairim mir rabbikum ma yawaddu ora seneng sapa alladzina kafur ngomong sapa kufur min ahlil kitab saking ahlil kitab Yahudi Nasrani wal musyrikinan orang-orang wong musyrik minal arabi sange wong arab adfun aihwa tegesirte al musyrikin iku adfun diatofke ala ahli kitab wa min taimin iku lil bayan kagun rang ake nyatane sange ahli kitab wong kafir nyatane sange ahli kitab juga orang-orang musyrik gora seneng ayunazzala yento diturunake alaikum yang atas sekalian apa min khairin saking kebagusan min nyazaida wahyin tegese wahyu dadi ana wahyu temurun ing Nabi do ra seneng min rabbikum saking pangeran ira kabeh hasadan krana drengki lakum kanggo sira kabeh wong mukmin ngerti ya pancen wong kene geding ana Al-Qur'an diturunke wallahu halate Gusti Allah iku yahtasu gawe istimewa sapa Allah terserah Allah padahal bi rahmatihi kelan rahmate Allah nubuwati ya kenabian paringane Allah diberikan kepada siapa man ing wong-wong yasya'u ngersakake sapa Allah ing man ya terserah Allah aja mereka memaksakan aku percaya karo nabi akhir zaman tapi kudune kalau dari keturunan Yakub misalnya nak dari keturunan Ismail kami tolak ndak bisa wong Gusti Allah didikte wallahu ta'ala Gusti Allah iku zul fadli zat sing duweni anugrah al-azimi kang agung walamma ta'ana semangsane mengkritisi sapa al-kufar kufar wong kafir fin naskhi ing dalam terjadinya naskh ayat wa qulu padha ngucap sapa al-yahud sapa al-kufar mau
Inna Muhammadan satune Nabi Muhammad iku ya muru perintah sapa Muhammad. Ashabau ing sahabat-sahabate Muhammad al-yauma ing dem. Hari ini bi amrin lan sujining perkara. Tapi bayan halang ngelarang sapa Muhammad anhu sang amrin mau godan ing dem saesuk. Apa wahyu kok berubah-ubah ngoten. Ya hanya beberapa yang terjadi perubahan, tapi itu sakjane ana hikmahe. Ngoten iki. Nazala mongko temurun apa manansah ayat manansah manansah min ayatin ma utawi endine ayat nansah lamun ngrubah sapa ingsun Allah min ayatin saking suwijining ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Aina zalat kesitumurun apa hukmuha hukume ayah imma ma'alaf dia sertane ono kalane sertane lafale ayah awla utawara wafi kiraatin lan iku indram sujini kiraah lan iku lan indram sujini kiraah bidom min nuni hali diwocor dumah nune min ansakho nun sikh ono sing kiraah ma nunsikh ora nansah tapi nunsikh tapi kiraah hafaz nansah ya min ansakha sang lafal ansakha aina mur tegese perintah sapa ingsun ka ing sira au jibrila uta jibril binas khia kan rubah ayah au nansa uta ngakhirake sapa ingsun ha ing ayah. Fala nazala mengkora temurun apa hukumah hukumnya ayah banar fa'u lan ngilangi sopeng suntila watah yang bacaannya ayah awnu akhiru tong akhir lagi sopeng sun Allah yang ayah filahil mahfudhi dalam lah mahfud wafi kiraatin lan iku yang dalam kiraah orang nansakha yeah. Ma nansak min ayatin aw nunsiha nunsiha bila hamzid minan nisyan utawa orang lalai ake sepeng sun au nansaku utawa ora menghapus sepeng sun ha ing ayah ay namhu tegese ora menghapus sepeng sun ha ing ayah mingkol bika sang atimu wa jawabu syarti utawa utai jawabi syarat iku ma mau ma nansakmu nakti mongko neka ake sepeng ingsun Allah bi khairin lan luweh bagus min hatine mang ayah ai amfa'at tegese luweh manfaat lil ibadi kang hamba-hamba Allah fi suhulati dalam kemudahan au kasratil ajri uta akeh ganjaran au misliha uta sepadane ayah mau fi taklifi ing dalam pembebanan wa sawabilan ganjaran alam ta'alam apa ora ngerti sira Muhammad annallaha satmi Gusti Allah setuhune Gusti Allah ala kullu syai'in ing atase segala sesuatu ku qadirun zat sing maha kuasa wa minhu lan iku termasuk syai' sing dikuasai Allah annasku utahe ngrubah ayat mau wa tabdilu tegese perubahan wal istifhamu utahe pertanyaan alam ta'lam mau apakah kamu tidak tahu Muhammad gitu iku li takrir kanggo netepake nggih bahwa kamu pastilah tahu bahwa Allah itu memang punya hak prioritas prerogatif yeah. Bismillahirrahmanirrahim alam ta'alam apa orang ngerti sapa sira Muhammad annallaha satune Gusti Allah iku lahu iku kedua Allah mulku samawati utai kerajaan langit apa mulku samawat annallaha iku lahu iku kedua Allah iku lahu iku kedua Allah mulku samawati utai kerajaan pira-pira langit wal ardilan bumi yaf'alu hale ni berhak nindakake sapa Allah fihi ma inna as-samawati wal ard ma ing barang ya sya'u kang ngersakake sapa Allah ing ma wa ma lakum lan ora ana iku kudu kalian min dunillah sing selain Allah ay ghairi itu selain Allah mim waliyin utawi seorang penguasa kena wali seorang yang
dikasih seorang pemimpin yahfazhu kang iso menjaga ngono sapa wali kum ing kalian. Kamu tidak punya penjaga selain Allah. Wala nasirin lan ora zat sing ora wong sing iso nulungi. Yamna'u kang iso nyegah ngono sapa nasir adzabau ing seksaane Allah. Angkum sang kalian semua. In ata lamun nekani ngono apa azab kum ing kalian. Titik. Wa nazalan sumurun lamma sa'ala semangsane takon. Njaluk niki mboten takon. Sa'ala itu kadang duwene arti njaluk kadang takon. Lamma sa'ala semangsane njaluk hu ing jenabi. Sopo ahlu Makkah penduduk Mekah. Ayuwasi'a ing yaitu gawe jembar ngono sapa jenabi ing Mekah. Mekah itu kan sempit banyak gunung-gunungnya. Wa ja'alan dadi akeh ngono sapa jenabi as-Safa ing bukit Safa dijadikan zahaban ing emas. Wah. Terus temurun ayat niki. Am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. Am turidun, ay bal turidun, apa toh? Atau balik podo menghendaki sapa sira kabeh. Bal aturidun balik apa toh podo menghendaki sapa sira kabeh. Apakah kamu ingin menghendaki seperti kelakuane para Yahudi dhisik? Antas alu ingin tau jaluk sapa sira kabeh robbakum pangeranmu. Kama su'ila halikaya rasulakum ing pangeran utusanmu ya, rasulmu kama su'ila halikaya oleh dijalui sapa Musa Aisa ala tekse jaluk ing Musa sapa qawmuhu qawme Nabi Musa min qablu sang sadurunge iki zaman iki min qawlihim sang ucapane qawmi Musa arinallaha jahra. Ada yang minta gitu, aku gelem iman karo Gusti Allah nek aku tulung di petukke karo Gusti Allah langsung gitu. Ari mugi ngedahaken panjenengan nak ing kita Allah ing Allah jahrotan kelawan langsung cetol ngono. Wa ghairi zalika aliyane qaulihim mau. Banyak permintaan-permintaan Yahudi yang kagak neko-neko. Apakah kalian seperti orang Yahudi itu? Wa may yatabaddal kufra bil iman faqad dhalla sama as-sabil. Wa man utasabane wong yatabaddal gawe ganti sepeman. Al kufra ing kufur bil iman iklan iman ai yakhudhu tegese jipuk ngono sapa man hu ing kufur badalu hal dadi gentine iman bitarkin nazari kelawan tanpa ninggalake angen-angen bil ayatil bayyinat ing dalam ayat-ayat yang ketemu wa qataraha. Lan ngusulake sepoman ghairahuma ing selain iman lan ayat no. Ayat bayinat ghairahuma ing liyane iman lan ayat bayinat. Barang siapa malah mengusulkan yang neko-neko sebagai ganti dari iman dan Al-Quran faqad dhalla maka temen tersesat sepoman sawa as-sabil ing dalan sing lurus ay akhto'a tegese salah sepoman atoriqol haqqo ing dalan sing hak wasawa utawi artinya asawa asale il asli dalam asale iku alwasatu tengah-tengah jalan sing tengah maksudnya jalan sing lurus wadda kepingin sopo kasirun wong akeh min ahli kitab law yarudunakum ing yento podo bale akeh ngono sopo ahli kitab kumin kalian gaya murtad maksudnya mereka itu seneng kalau mau menemui Islam sudah dimurtad. Mula ya biasa baik ketika kamu mendengar ada upaya pemurtadan. Ya memang itu. Oh Yahudi maksudnya bangga dengan Yahudinya, Kristen bangga dengan Kristennya. Bicaranya wong Islam jadi murtad meneh. Itu otomatis pekerjaan mereka sejak dahulu kala yang menunggui. Nah sekarang tinggal kita, usaha kita apa untuk mempertahankan orang Islam jangan sampai murtad. Itu mengisahnya mengeluh tak ngono. Ya usahakan bicarane. Ngono kono nganggo duit tok. Lah memang zakat tidak ada zakat, tidak ada sedekah sunnah, tidak ada jariah.
Kalau itu dikelola dengan baik kan bisa untuk menutup itu. Mereka senang kalau bisa mengembalikan kalian min ba'di imanikum, sayang sa'usai imanmu kufaran engkang jadi kafir, dikembalikan ke kafir. Mereka maunya begitu, itu sejak dulu hasadan krono dengki maf'ulullah iku maf'ulullah aywa tegese tilafal hasadan iku maf'ulullah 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 padha karo maf'ul li ajli kainan hale ana napa mau ya waktu mau min in di amfusihim sayang arai diri mereka ahli kitabmu ay hamal tegese dorong hum ing ahli kitab alaihi ngatasi yarudunakum mau sopo amfusuhum jiwa-jiwa mereka al-khobisa tukang elek, di hati mereka memang jahat terhadap umat Islam. Jadi cuma lane, jangan terlalu husnuzon yang berlebihan dengan non-muslim. Perlu ambil kehati-hatian juga. Bismillahirrahmanirrahim. Ketoknya apik senajan, tapi tetap kehati-hatian. Bismillahirrahmanirrahim. Mimba di mata bayyana lahumul haq. Sayang sause oleh dadi cetok lahum kanggo ahli kitab di Taurat dan Torah opal haqqu kebenaran. Padahal mereka tahu kebenaran itu fi sya'nin nabiyyin dalam kondisi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'fu mongko padha ninggalno sira kabeh anhum sayang ahli kitab pejarno wae. Ayo utruku tegese ninggalno sapa sira hum ing ahli kitab. Nah, mereka lagi berbuat kayak gitu berupaya untuk memurtadkan kamu, ya kamu kudu ndang-ndang lunga, aja mbok rungokno omongane. Wasfahu lan padha mlengoso sapa sira kabeh. Ai aridu tegese mlengoso sira kabeh. Jadi melengos piye? Wis rasa dikomentari, wasfahu rasa dikomentari tinggal lunga. Fala tu jazu mongko jembales sapa sira kabeh hum alkitab. Rasa dibales, jarno tinggal lunga. Hatta ya tia sing kono kaake sapa Allah bi amrihi lawan perintahe Allah atau perkarane Allah fi ilmu. Ahlul kitab mau minal qital isanya perintah peperangan. Inna Allah satu ni Gusti Allah ala kulli syai'in ing atase segala sesuatu iku qadirun zat sing maha kuwasa. Wa aqimu lan padha mendirikan sira kabeh as-shalata ing shalat wa atu lan padha bayar sira kabeh az-zakata ing zakat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma utain dine barang iku tuqaddimu lamun menyerahkan sebut sira kabeh menyerahkan li amfusikum untuk diri kalian. Min khairin nyatane saing kebagusan ta'atin dan ketaatan kasih latin kaya diri nyambung sana wa sodako dan sodako apa saja yang kamu buat kebaikan untuk dirimu tajidu moko bakal nemoni sebuah sirokabih hu ing ma mau ay sawabahu bakal nemoni ing ganjarane ma mau indallah nasandingi Allah. Jadi aja khawatir Gusti Allah nguntit ganjaranmu dilongi Gusti Allah ora sepanjang amalmu ikhlas karena Allah. Indallah sanding Allah. Innallah saat temen Gusti Allah. Bima ta'malun kelan segala sesuatu amalun apa do ngamalke sapa sira kabeh. Ing ma iku basirun zat sing maha ningali. Fayujazi mongko bakal bales ngono sapa Allah kum ing sira kabeh bi kan ma ta'malun. Walhamdulillahirabbil alamin.